matur nuwun. Nah, lajengipun sinten Mas Gareng? Anu Mas Bayu pun mari Mas. Oh, non? Mas Bayu pun mari. Oh, alhamdulillah Mas no. Oh, sik. Oh, nggih. Tega betul dikau dengan diriku. Sudah tidak paham dengan puceteng raiku. Oh, nggih. Ini enten bintang tamu yang belum tampil ke muka Mas Gareng. Sapa meneh? Mukanya belum tampil. Apa sapa? Neng pamit gambare kau gedut-gedut. Oh, iya iki ya kan masuk bintang tamu tak diundang iki. Nah. Baik aku iki ya bintang tamu. Kok iso ning kono wae, doki semua ya Dek. Nah, saderengipun bintang tamu yang lain, Ya, kita tampilnya Mbak Eka Buket hadirin yang berbahagia. Lah, Eka Buket yo. Waduh lah. Waduh motos jalan. Tah. Ayo lah, kemarin nesu jalane wis putet. Mbak Niken mong. Oh iya. Ini Mas sing Eka. Hah? Jare Eka kok niken meneh. Maksudku Mbak Niken tak kon lungguh Mbak Eka tak kon rene. Oh iya. Urung sida rampung kok wis di Mbak Eka sampean mriki. Oh ya wis ra sida. Statusmu iki beniki bintang tamu gambarmu ngono lah jajar kowe edo kowe. Piye kan masa aku dadi bintang tamu? Lah ora gelem. Ya gelem, tapi genahe piye? Aja kuwatir engko ana aku. Oh. Panjenengan mesti kok ya ndukung mensupport karo aku. Aja kuwatir engko aku tak paringono. Oh, ana padha kerene gak kok paringono. Aku yo wong derek Mas. Ora tau ngomong iki halus mikir tak tani ngemis. Kene gugur ngesokke dawuh Ki Bayu Ijo kok. Mas Bayu Aji. Bayu Aji kae. Ngestok nganu werna ijo. Kae Bayu Ijo. Kita bayi tabung. Sing arep. Ayo, Mbak. Apa? Ora sida. Ora gelem kene mau Apa bayi tabung pemerintah ya ora. Ya wis ora bayi tabung bajul ijo. Oh. Ayo saiki. Ya ngapa Kak? Pertanyaan apa? Oh, sik nah iki ana pangundutan. Nggih, pamundutan. Iki pundhe ngene. Aku usul itu ora usul, Mas. Nggih. Diketokke ben beda karo liyane. Nggih. Dia nembang karo ngendang. Tolak. Waduh. Setuju Bapak Ibu setuju? Nembang karo ngendang. Kono. Pasar. Padahal Oh, Mau jenengan sing pucet to? Saiki aku ya genting melu pucet. kok iso pucet? Penandangi sakmono kene. Ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Lho, kok gunane iki dipasang nang papat. Ngono. Ketokno kelebihanmu. Lah kowe dhuwur wis kalah karo kae. Nah, iku nggon iki. Oh, jadi ini selain ada kekurangan pasti ada kekurangan yang lain. Nah, betul. Betul, mbok dukung aku sithik lho. Saya rombongan kok iso. mikir ditata rumiyin. Wes iki diatur karo Mas Son. Tadi Mbak Niken ya Ketok bahwa Niken itu punya kelebihan walaupun badannya kurang. Ayo. Iya. Oh iya, Eka Ding. Kalau aku emosi tak kandhane kancaku Mira lho. Kamera sumber tak kon budal. Wis kok. Mbak Niken ya Allah kok sama terus ya. Aku ketemu pisan Niken. Nek kula kalian ikan kembar sinoro wedi. Sinoro pasir. Jadi nabi aku dhewe. Nduk ker apa? Nglagokke apa? Mbok menawi pamudane lho Pasar. Pamudane pengen terbiru dudu. Aja sing gampang. Masa sih dia kok nyurung panter. Aku lah. Niki mau Tresna Waranggono wonten ing ngesakne Tresna Waranggono. Sing seragenan wae sing Ah seragenan. ya niku seragenan. Apa? Oh nggih. Kita iku seragenan oh. Nggih, lagune niku. Apa kan? Wah, Apa? Ngomong. Wis aku ora melu-melu, kowe padu dhewe ngono. Ayo kamu Kak. anu iki seragenan. Yo, seragenan. Anu lagune setelah kok Sendro. Sliro. Tembang kangen
tinggal katresnan, lali janjine. Nah, Timbang. sing pundi, Pak? Tembang kangen. Oh. Tembang kangen. Tak bedene, tak bedene. Yo. Nah, sing pundi? Yo, tembang kangen dening Mbak Eka Kudedan pengendangnya adalah Mbak Eka. Ular melata. Eka Kudedan. Tidak ono iblis saja. Jadi masih kayak Mas Bayu mau ndikane sik nganu jane pas kuwi lho. Kuwi maksudnya budek aku. Yo, baiklah. Dites sik ora? Ora. Oh, ora. Wis tau ning YouTube wis akeh. Oh iya. Wong udah ngerti. Tes sik kok iso. Iya. Kok dari lab sing. Sing ngetes Mas Daring, aku modane sepilangi rapal. Oh, iso kudu sing perintah kowe ayo. Ayo aku merintah jenengan. Oh. Ayo, sing kita suarane kedah. Mano. Oke. Pak Kerto tuku kertu. Piye, Batra? Hebat. Nunggang kereta medun kretek Kertosono. Nah, wis go mulih. Kok tiga mulai ngendang. Oh, yo nggak. Prigel ora? Heh? Prigel ora? Prigel ayo prigel. Ya prike yo. Pinter. Nah. Yo, pun dereng kita sih. Lah wis urung. Burung. Urung. Pak Simo lunga Jombang. Tuku wedhus lemu-lemu. Lemu-lemu kok bedu. Aku nek mlebu. Oh. Misalnya, yang iso hebat, wedhuse muni mbek. Yes. Kuman wedhus kendang gue cangkem. Ini ora wedhus wedok bareng melu to. Iya, aku Oke. Buktikan. Buktikan. Mas Daring. Oh, Joget. oh, yo ora konsentrasi. Oh iya. Anu sik. Niki Mas Bayu Bendang Mari, Bendang Sembuh. Jenengan tak aturi lenggah ora ketang sak lagu niki nyedaki Mas Bayu. Wes siap. Oke. Lah aku siap nunggu. Oh. dengan lenggah Mas Bayu sing bekong. Ayo, Dok. Halo. Enak kok lali ya. Yo, terus. Karo joget. Sing joget awake karo sirahe. Tangane nendang, awake sirahe joget. Pokoknya diulik-ulik.
Baiklah, terima kasih sudah berpartisipasi. Ini diarani batok bolu isi ndut, Isi telek. Isi madu. isi madu. Nggih. Tegese piye Mas? Batok bolu isi madu niku cocok kali pelajaran tengen kula sing kula mulang mboten jawab. Beran jasit. Pelajaran meneh kok mau. Iki kendangane yo apik. Nah, Suarane yo wah luar biasa. aja ditonton casinge. Foto casing-casinge. Ning luar biasa karyane, suarane becik. Jogete yo Wah, apik. jogete ora ada jogete ora. Ora bekal jogete. Jenengan apa iso kaya aku mau. Jogetmu kaya ora botop. Jajal piye? Ora. Piye? Lewat kembang terus, nah nih ajar sekrok, nah ngono. Kamane iso, nek gak iso gak apa-apa ajar. Ora paten. Kok ajar. Wajar setruk. Baik, terima kasih Iya, Baik. akan tadi aturaken panuwun Pak Jun. Mau panjenengane tindak turun pankondokan to. Wah, goleki aku tak kira ki ya wah apal jenengku. Lah kok ngene, yang itu mana? Yang 1 meter kotor, badan terus tak umbah Pak aku saiki resik kan ngono. 1 meter kotor sapa? Kowe. Ya Ika 1 meter kotor. Ya, ya mula dijuurke to. Ya dijuurke ya. Ini malah ngirit kok ya. Ini apa? Ngirit sandangan to. Ngene iki sing buntel kangelan nek dhuwur. Terus jangan untuk Makasih Baik. kasih dirbuk buntel lunga. Nah, ya, Mas Jereng. Tahu?